iki ana satriya gagah mawani ngedaki pucak ing jamur dwipa kuwi sapa satriya pringgondani Raden Gatotkaca kang dadi kasihku hal iku sakloron iki mau sapa aku kang rumeksa papan kene jenengku Maya Dahana aku Maya Pratala Gatotkaca kowe bakal menyang endi aku ngupaya marang para pundhenku kang wis satara lingkar saka praja pundhenku ki mau sapa Narendra Ndrawati Sedulur Prabu Kresna Kanjeng Rama Werkudara menyang Paman Janaka wong telu sing jenenge kok sebutake iki mau ora ana kang mapan ning pucaking Gunung Jamrudwipa kene. Mula yen kena tak iman kowe sumingkira saka papan kene. Aku ora percaya yen durung nyumurupi dhewe. Yen iman marang nyamanmu kowe aja